Jadi terkatakan sugeng sonten tempat istri berawuh, istri berasutrisno, istri warga dalam menikah putra-putra Satrio Condro Kirono ingkang lekabotan Telata Mudal RT Sugal RW 3 Kecamatan Purworejo Kabupaten Purworejo Kesupeng Klokat Kaluranipun Mudal Supeng ya Mbak. nggih bakena niku le mikirke werna-werna sing boten ketok nggih kula pikirke sing apa meneh sing ketok wis ora perlu dipikir. Apa meneh kula mikirke sing ora ketok wae. Kula cok seneng nek mikirke sing ora ketok niku paling seneng kula. Cih. Alah ya yakin ya. Nggih Mbak, pon. Nggih kan desakan ngaturaken sugeng sonten menika putra-putra Turgun Satrio Condro Kirono. Nggih panjenenganipun nyuwun pangapunten. Panjenenganipun Dimas Bagus Simon Pratama Adi Raharja nyumanggaken kabure pinarak wonten sasana ingkang sampun kapiyaksa. Dumateng panjenenganipun Dimas Bagus Simon kabure siap siukur wonten sasana. Jika disangat nyebutke pangapunten menika nembe satu kredit relasi anak-anak seni kanthi sangat mugi anggenipun Saya Putra Satrio Condro Kirono anggenipun hadir mangke panjenengan dumateng panjenengan sami kepanikono gantemar mlaku gijine keperantat ramping serta sengginat sangenipun ngajuri maju bagi dumateng Siu Purworejo kanthi sangat dimakan Dala Putra Biyoga kabeh Sumatu wonten sasana perkala jengaken beksan Mas Imon sampun nggih. Mas Imon sampun. Oh nggih. Nah. Mas nggih. Kanthi sangat dimakan napa sing diperlokke? Nggih. Nyibakan Satrio Condro Kirono.
apik nek ngene ya, Mak ya. Iya, itu carane padha jengkit, Mas. Ya dikombor. Sakno carane. Ayo wis menjendit. Jenditmu kurang. Jenditane Simon. Mas PM jendit. Ada saka Cilacap tekan kene mongkon jendit kaya ngono. Jendit meneh, Mak. Duwani jendit. Jaran tuwa ora iso jendit. Asam urat iku.
Hey,
Iya.